Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi buat channel ini. Bibi tadi. Kakakmu nyapa kok? Delok. Ya belakang dong. Ke bos. Dicuci mobilnya bos. Iki piye to jek kok ngono iki piye to iki? Kakakmu nyapa? Mbok cuek kok. Sopo aku ora kok. Piye? Ke bos mobilnya Mbak Julia bos. Loh, Dek, rene Dek. Kita Ji. Ngawur iki malah cuek. Bukan nih Pak. Konten iki lho. Boten Pak, wih tadi. Awak ki opo? Edan apa nih Pak? Tak genten ati. Oke jane tak konten iki. Apa sing apa? Kathokmu delon. Yo kowe iki tak kos. Iya to. Kita silet kowe wani. Lho, oh gak oleh ngono Ji. Ji, kuwi gak oleh ngono Ji. Ono kene lho, kene lho. Omong-omongan enak. Lah nek wong gila Mbak lah kata wah. Cek nyapa to cek katokmu. Wani ora, agak wani to. Wani ora, agak wani. Dak wani. Dak wani ora. Enggak kok. Kados silet apa kae kok. Lebas ki mujik iso kata disuwek. Lepak piye to? Ji. Ji nyapa katokmu? Ji. Kok aku kuwi lho. Kuwi maca edan kok. Ya Allah Cici. Ini gak oleh ngono Ci, ini dealer Ci. Lah nyapa katokmu disuwek ngono macam piye? Alah, lewat ae. Piye Ci? Kuwi nyapa to katokmu disuwek lho nyapa? Aku ora nyuwek. Buktine mana? Endi yo? Ora nek buktine kok kuwi ngawur Ji. Ini nyapa to Ji? Kuwi nyapa to katokmu disuwek ini nyapa? Ya Allah Ji. Iki ne dealer Ji, iki ne dealer Ji. Dealer mobil lho Ji. Ini aja ngono wong Ji. Ji. Wih jane nyapa ora Ji? Kathokmu nyapa? Suwek lho. Iki dealer Ji lho. Iki bagasi anak mbak-mbake ngono kuwi. Ngono piye Ji? Lho, kuwi nyapa to Ji? Iki ne dealer Ji. Iki kok gak ngisikno lho. Nek Mbak Yulia kok kowe nyowek kathok ngono iki. Delon lho. Suwek lho. Ma, aku wong waras kok. Suwek. Oh, kathok lho. Ya Allah. Ya Allah Budi. Iki bos. Iki ne dealer bos, dealer mobil bos. Ya mau beli mobil, apa ya mau ini kagak dijual. Kuwi nek dealer kuwi kudu nggawa kathok sing apik Ji. Kuwi aja ngono kuwi lho kok lah.
Ngisekno kene dealer lho, Blas. Dealer mobil. Blas katokmu kuwi lho. Kok ngono lho. Ya Allah, ya Allah. Ini dealer, cek ini dealer lah. Oh, alah. Ini lho, Bos. Cek iki kemat dealer. Jangan-jangan kok kata disuwek. Kancane lho ora apa-apa. Oh, kang isikno jane mbak-mbake lho, lihat. Nggih mbak-mbake. Ngono kuwi lho, kene dealer, Cuk. Ini dealer lho katokmu lho. Masuk dealer lho. Isikno wong les. Kok isikno dealer lho. Katokmu kok ngono lho. Ngono ya aja kaya ngono Ji. Kok gak ngisikno katokmu lho. Jane piye model piye to jane iki? Mbake. Wong ayu-ayu dek dealer dek. Aja ngono Ji. Ini gak oleh ngono iki. Lah disuwek wisano. Wani ora? Gak katokan. Challenge iki. Kok ngono ae? Kok ngono tok lho. Kok ngono ya gak oleh ngono, Ji. Iki nek dealer mobil lho, Ji. Iki gak ngerti dealer mobil lho, Ji. Cek. Bos, dealer mobil lho, Bos. Tempatnya asoy kalau mau servis mobil ya juga di sini, Bos. Tempatnya bagus. Paner lagi, Bos. Api-api, Bos. Nah. Itu, Bos. Tempatnya tuannya ada power, jalan raya. Itu, Bos. Di siki ngeteni karo ngeteni, Bos. Mobilnya sih masih berubah. Mobilnya masih itu mobilnya. Itu Bos mobilnya. Itu mobilnya. Nah, Bos mau makan siang. Sudah makan siang, Bos. Itu, Bos. Itu. Tempatnya asoy. Iki kok ngono ki lho bocah ki piye to wong edan iki lho. Iki kok ngono iki piye maksudmu iki piye? Wong edan iki ngono iki lho, Bos. Mau sudah beli makan nasi siang. Iya, enak banget. Tempatnya servis dan berjauh by Madiun. Tapi itu tempatnya bagus sekali ini. Asih katokmu lho, cuk ngisikno wong kuwi lho. Dijak ki kali-kali kaya kok ngono kuwi lho. Jebol ngono lho. Ini kalih ngono blok. Gang. Ngisikno katoke. Iki Bos iki parkiran, Bos. Lang, kaya wong edan iki lho. Ya belis. Belis karo iki padha. Di diete. Pakai tale. Bos mobilnya, Bos. Mobilnya bagus. Ya, Bos. Kok ngono busuk iki le. Busuk iki le. Busuk iki le. Aku mau lihat-lihat mobil-mobil, Bos. Ini, Bos. Mobilnya tempatnya asoy. Layanannya juga bagus. Itu sapap. Cek. Ya Bos, kalau ada juga ngisikno wong. Dijak nih dealer pisan ya kok ngono. Kok ngisikno wong nan. Ini kalih ngono Ji. Itu tempat tidur, Bos. Tempat tidur. Ini proyek gedeng. Ini, Bos. Cek. Gue gak ngisikno Cek iki. Dijak pertama kali nih kene lho kok saka ngono lho. Wis saka ngedan iku lho piye maksudmu? Cek. Aja ngono lho, Ji.
Bu kathok sing apik to, kathok suwek kok di ning dealer kok ngono kuwi piye maksudmu kuwi? Wong edan. Bener, beli karo mucik iki padha, Bos. 10 11, Bos. Ning dealer kathoke suwek lho. Lihat. Banget men. Ya Allah, ya Allah. Kowe gak ngesakno to Ci. Lah coba bae kate Bos. Ngusikno wong le. Ada cakep kowe kok. Jual Bos, kate Bos lah. Jual Bos. Kate jual Bos. Wes sik Bos. Vlog siang hari ini jangan lupa YouTube, di like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.